nyenengi wong niku termasuk ibadah. Ibadah. Berarti neng sing semampir ke yang ibadah ngono ya. Iya. Kae iki. Lah kae yo nyenengi wong yo angel nyeneng. Ya ning nyenengke wong beda panggonane. Mas ki ning gone semampir ki ning kecamatan kono kan enek anu to dolanan-dolanan to. Ah, kowe iki ra tau rono. Oh, kowe ping 3. Gak lu aja mesti lho kan. Betul-betul. Oke. Lho. Namanya ibadah itu dimanapun yo. Apa tenggane semampir ki awake dhewe gak ulang ibadah oleh. Asal nggih. Oleh. Lho ngaku tahu ibadah nang Doli kok. Milo to, Gus. Alah telek kok gue jajal ya. Kelas semampir ki apa Doli. Oh, ala layak. Aku pas rono ya. Aku kan, lah aku tak pilih iki rambut dawa iki. Lah kok nolak tiba Gus Gedeng ini kok. Masa yo pisnya gak Komburi rambut dawa iki. Pakai sembilan. Artinya ngene. Ngapunten di ibadah itu di mana-mana. Bukan berarti gon-gon ngono ki terus gak kena tiga ibadah bisa. Sasmita mang siting dewa Kresna lonang andika Duh Yayi Prabu Haywa Sungkawing tias soleh ngarinira Ki Harya Werkudara nadyan weruh yektining pangapus tingkahing Kurawa Citra
Hyang suksma mangadi luwih. Muga payungana marang panjenenganing sun ora pangling panduluku. Iki kaya anakku Parang Garuda. Si Samba Wisnu Brata njanur Gunung Kadingaren. Sowanmu ana ing Pendhapa Dwarawati sarimbit kelawan Kakang Anoman. Baya wigatining karsa mara gagik matura kelawan pun Rama nggir cah bagus Samba. Saderengipun Kang Putra Samba ngaturaken wigatining karsa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dwarawati. Anakku bocah bagus iya. Wis ndak tampa ora liwat pangestune pun Rama wae tampanana ulup Samba. Nggih. Nek sampun kula tampi kula pundi handadosaken jejimating gesang kula Kanjeng Rama. Mangkota kula bocah bagus Samba. Kok katon wigati beneh lawan adat sabening atase sowanana Dwarawati wae. Kok sing nglarapke Kakang Anoman eneng apa bocah bagus? Kanjeng Rama. Purwa madya wasana samendang datan karempit. Lamun ta wonten kelentak-kelentun ngatur kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami diweji. Prasajan kemawon. Kang Putra Parang Garuda pun Samba Wisnu Brata menika namung badhe nangisi paduka Kanjeng Rama. Sekawit kula sampun sowan wa ing Kendali Sada. Nanging awit saking egoh pratikelipun wa Anoman kula kiran matur piyambak wonten ngarsanipun Rama Dewaji. Ya, mara gage matura. Kanjeng Rama. Kang Putra Parang Garuda punika sampun ngancik dewasa sampun titi wancinipun kula menika palakrama. Mila saking menika doh Kanjeng Rama. Dinten sakmangke sampun wonten panodya gegantilaning manah keparenga Kanjeng Rama kersa ndodhok korinipun nginang jambe suruhipun. Anglamaraken panodya gegantilaning ati kagem Kang Putra pun Samba. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nggih. Pun Rama melu bungah. Pun Rama melu seneng ya kaya ngono kuwi. Ya kaya ngono kuwi kudangane wong tuwa marang anak lamun mancine palakrama enggal palakrama. Awit lamun jeneng sira Samba palakrama ora wurunga bakal duweni putra kinarya nyambung sejarahmu, sejarah Dwarawati, sejarahe Parang Garuda. Mara gage matura putri ngendi kang dadi kegantilaning atimu Samba Wisnu Brata? Mboten sanes. Putri Jodipati atmajanipun Paman Werkudara nenggih Yayi Dewi Anantawati Kanjeng Rama. Kadyatur-tur miturut Hanut Semarah mring Gusti dene Sidi Myang Utama panindak ing praja adil ya jagat ya dewa ya Bathara Samba kula wonten dawuh apa ora ana wanudya liya sing kok tresnani sakliyane si Anantawati. Apa jeneng sira Samba ora kulak pawarta adol pangrungu? Lamun to si Anantawati kuwi wis dadi pacangane si Wilugangga anake Yayi Janaka. Nggih. Kula sampun mangertos diweji. Nanging naminipun mawon raos tresna jarene tresna niku kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Agung. Yen manungsa nampa kanugrahan, yen manungsa nampi kanugrahan, wujudipun tresna saka sing gawe urip, titah menika mboten saged selak, titah menika mboten saged endo. Kula sampun mangertos bilih Anantawati menika pacanganipun Wilugangga pramila. Kula sowan jeneng ndika Kanjeng Rama Dewaji.
Kanjeng Rama menika sampun kondhang titise Sang Hyang Wisnu. Tartamtu paduka Kanjeng Rama saged damel reka daya supados urung dedaupanipun Anantawati dalasi Wilugangga. Awit sampun dados prasetyanipun Samba Wisnubrata. Lamun kang putra Samba urung daud kaliyan Nyai Anantawati mboten wurung kula entengaken pejah kula Rama Dewaji. Lah kok cupet pikirmu Samba? Dewaji mila kula ngantos nyowanaken dumateng paduka sinuwun. Awit sekawit sampun sowan dhateng Kendali Sada. Matur dhateng kula nanging kula mboten saged mutusi perkawis menika. Mila sawetahipun mangsa bareng paduka Kanjeng Sinuwun Dwarawati. Ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Pancen bener Kakang Anoman. Anak polah bapa kepradah nanging ditonton dhisik polahe anak mau kaya ngopo. Yen polahe anak gawe arum asmane wong tuwa wajib mradai. Ning yen polahe anak gawe kucem ora wurunga wong tuwa ora bakal mangestoni. Samba. Apa kowe ora duwe sir-siran wong wedok liya ngono? Lah iya to. Mbok golek wong wedok liyane. Sing perawan nggih wonten, sing rondo ya akeh. Mboten Maman. Kula menawi mboten Anantawati nggih mboten. Waduh lah iki sing repot. Kados pundi Rama Dewaji? Rama Dewaji Prabu Kresna saged minangkani panyuwunan kula menapa mboten? Ya. Aku mung netepi tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama kang saguh nglamarake nanging yen si Anantawati tetep pilih si Wilugangga kepriye Samba? Samba mboten badhe gelo. Ingkang baku Kanjeng Rama sampun ngupayaken nglamar dhateng Jodipati. Ya, yen pancen kaya mangkono pun Rama dina iki kang bakal lumarap ana ing Jodipati Kakang Anoman Yayi Setyaki lan Kakang Udawa. Kados pundi sinuwun wonten dawuh Koko Prabu? Wonten dawuh sinuwun iya Madya Balandrawati dikeprake melu ana Jodipati mbok menawa iki mengko ana bobol barating perkara Madya Balandrawati kang jumangkah kang sarta keprembah ngestuaken dawuh sinuwun budhal dina iki Kakang Anoman mereka para lumares budaling pro Madya Kuswa warna-warna busanane
Awas. Woi. Maju, maju. Mangawara-wara-warahan pengarane ngajurit kong maguru kongso tetek kaya butula wara pandriting turang gesti miwang tuwaja kang kegitir ora kata ingkang tuwaja Tuwaja lelayu sehabit durung swanggonku saka negara Ngastina ana wanara kusika seta tegese kethek kulisi putih ora pangling Anoman Kartawarmaya dampyak-dampyak barisan segelar sepapan payunge megar kowe jamur barat tumbahan nyerang aku jati angaran semedya laku marep menyang endi Kartamarma ora wani aku bakal tumuju ana kasatren Jodimati perlune ya kuwi putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara dina iki bakal dedhaupan karo Dewi Hanantawati putrane Raden Werkudara kang waragil arep ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore yen ngono padha lho kok padha maknane piye Hanoman barisan Dwarawati dina sakmengko uga arep tumuju mapan ana ing Jodipati nglamarake putra Dwarawati Raden Samba Wisnu Brata edan nunggal karep nunggal tekad bola-bali wong Dwarawati dadi klilip tumrap negara Ngastina kuwi nyrimpeti sing dadi niat kang sero tekade wong Ngastina nggone bakal ngrabekke Raden Lesmana Mandra Kumara mbuh ora edep apa abamu ayo bali yo ora usah modho karep bali yo ana ing negara Dwarawati yen ora gelem bali apa kelakon tak rampungi Senopati Dwarawati Anoman ora bakal mundur secangkah Anoman jinejer ana ing Dwarawati minangka tangguling kewuh
ora bakal mundur sejangkah. Apa maneh ngarabekke Raden Samba Wisnubrata wis dadi sedya utamane wong Dwarawati. Wani karaku entek wedine karewanine. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapita buntut loro tapangin kedra manuk branjangan. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapita ula tapangin. Tumpang suh tepat datang melengsat tigamu jotakon dosa kowe Anoman. Mara kaki cobanen. Sikara bala kang kumingal kang tampa samya metali Raden Gledeng kotong sanyemangkong mangun kang niti menjang sang aji micil
lo, hot, ho, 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 baya, ho, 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 wah! Ha, hat, hi, oh, hat, hoi, ho. Ampuh kowe. Hei, aku. Hot mati, hus, ho, ho, hei, hot mati, ho, ha, hei, ho, ha, wei, baya, wei, wah. Ambil bos. Sip. Setyaki kowe. Iya. Setyaki Tandang. Nomor induk 1912311037. Oh iya. Siapa? Meletik metu genini. Kerancingan kowe.
lim nuwe jayeng palu gonsa Weh, latalah. Kurawa, padha mundura. Iki Jayadara kang bakal magut ana ing pubuh. Haloman, ana waran. Maju apa para ngarsa legane atimu. Ngejak pirang dina tak ladeni. Weh, sumekyan kowe parek. Ombak bosok kowe. Hei! Wah! Ora minggat
awamu. Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung ing tresnane romring Dyah Banon Jinawi Paman Sengkuni kados pundi niki kok barisan Kurawa kepranggul kalian barisan Dwarawati kula nggih mboten mangertos nggih ning manut kabar saking telik sandi negara Ngastina putra Dwarawati pun Samba Wisnubrata inggih badhe hangayonaken putri Njodipati pun Dewi Anantawati Samba bocah parang Garuda inggih dadi niki rada abot saingane mungsu anak Janaka mawon pun abot lah kok kerak mbahan anake Ratu Dwarawati nanging Paman Sengkuni ampun wasumelang mawon kula pribadi ingkang badhe prapting Jodipati nembung dhateng rayi kula pun Werkudara. Kuwi nggih. Kok kula radi pesimis to. Nek ora dikuwati jampi-jampi karo umi-umike niki mboten jalan iki. Prayogi pripun carane tekan Jodipati luwih dhisik? Nggih ta? Saged ngelamar sekaring Jodipati Dewi Anantawati satemah Anantawati saged kaboyong mapan wonten Ngastina. Prayogi nggih pekaten. Sumangga nekuk penjalin ampun golek perkara kalian wong Dwarawati. Sigara tandang risang bayu siwi ritungkul manembah anglir boyo kuntap
dadi iki cekak cukupe kabeh tekan Jodipati kepengin nglamar anakku si Anantawati. Pelakar kasinggihan Kakang Mas Cengrayi Madukara badhe ngindahaken tembung gandeng Wilugangga dalah Anantawati sampun gandeng lami. Kula jinejer Sudarma badhe anglamaraken Kang Putra. Duk kepengker paduka Kakang Mas ingkang dumugi wonten ing Madukara nglamar putra kula Manowati kagem Kang Putra Antasena. Sakmenika critanipun dipun walik. Kula ingkang anglamar dumugi Jodipati mriki Kakang Mas. Pun Kakang uga mangkono Dimas. Pun Kakang kroyo-royo Ndwarawati tekan Jodipati mung bakale ngebon-ngebon esuk udan-udan sore nglamar putramu putri si Anantawati. Bisa kajatu krama kaboyong ana ing Ndwarawati rabi kelawan anakku bocah parang Garuda Samba Wisnu Brata Werkudara. Pun Kakang Mandura wakil saka negara Ngastina Yayi. Minangka wakile Yayi Prabu Duryudana. Pun Kakang Arsa ndodhok ringinang jambe suruwe. Anakmu Anantawati kanggo putra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara. Siadi aja kuwatir. Siadi aja kuwatir. Anantawati yen kasembadan dhaup lawan Lesmana Mandra Kumara ora bakal tiba aning parang curi nanging malah tumiba aning kasur babut. Dasare si Lesmana kuwi calon ratu Ngastina kang besuke bakal kajumenengake dadi ratu Werkudara. Iya. Werkudara bakal mutusi amrih adile. Amrih adile kaya mangkene. Gandeng Werkudara kepengin duweni mantu kang kandel jaba jerone. Mula calon mantu kudu didu kasektene. Sapa kang unggul ya kuwi dadi mantune Werkudara. Bocah parang Garuda kowe samba. Kowe kudu ngalah. Kowe kudu ngalah bali ana ing Ndwarawati. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi. Senadyan namung sadumuk jembare bathuk. Senadyan amung sanyari jembare bumi. Bakal tak totoi pati latalah tak kremasi epek-epek we biang satele.
toblas. Anak Angger Lesmana Mandra Kumara dadi gotongan ya. Ya, sapa wae sing dadi calon bojone Anantawati, calone ora bakal slamet kowe. Sengkuni bakal ngungkih 1000 cara kanggo ngobak-obak katentreman dedhaupane pinanganten. Kanjeng Rama Dewaji, kula badhe kasembadan nyaketi gegayuhan kula Kanjeng Rama. Saged sesandingan kalian wanita gegantilaning ati nuningipun Anantawati. Iya. Nanging aja sumbar mundhak aber ya cah bagus. Mungsuhmu sak banjure luwih abot. Lho, mengsah kula sinten? Bambang Wilugonggo anake Janaka. Ora kok ateges pun Rama ngentengke jeneng Sira Samba kuwi ora. Ning yen musuhe anak Janaka Samba bisa ngalahke, bebasan bisa ngraji angin, ngukir langit. Aduh. Kula nyuwun pangayoman Kanjeng Rama, kula nyuwun pambiyantu, kula nyuwun senjata pitulung tombak kenceng. Aja kuwatir Samba. Cunduki kembang Wijaya Kusuma, Samba ora bakal ngrasake lara lan ora bisa tumekaning pati. Matur nuwun Kanjeng Rama. Lala kok ngono mainmu Ratu Dwarawati. Kowe ngalalne 1000 cara sing penting keturutan napa sing dadi kekarepanmu. Aku masih Anantawati, Antasena ora bakal meneng wae nyawang lelakon iki. Dadi atur Kanjeng Rama Werkudara. Sing ora cancut gumregut ngempat mantang ora basa mungsuh. Tangkep jojok antaran bau sayeti. Ing Wilugonggo. Kakang Mas Samba kados pundi? Sisihna rasa paseduluran ing blabar kawat janget cinencang kene papane wong sayembara. Kowe karo aku kudu dadi mungsuh. Sapa sing unggul ya kuwi kang ngukup Dewi Anantawati. Wilugonggo boten badhe mundur sejangkah. Lena dadi kwandha kowe.
oleh wong topo ingkang jiwa manjing Wilogonggo mati kowe Wilogonggo Samba sing dadi mantune wong Driwati Mawang mangkum to kumpul patang gedhe sayang gongkoro dadane Rama Batmahabit Antasena mlayu-mlayu gawe kaget napa ngaturi ketiwasan Pak iki mau Kang Mas Samba wis bisa ngalahke putra Ngastina nanging bareng musuh tanding karo adiku Wilugonggo Kang Mas Samba dicundhuki Kembang Wijaya Kusuma karo Wandwarawati malah iki mau si Wilugonggo ditibani jemparing nganti kendang kapracondang mbuh urip mbuh mati Paman Janaka nganti keplantrang lakune nuruti Kang Sarta nututi kendange Wilugonggo anake iki kepiye Pak Wa Prabu Kresna nganggo cara sing banget culika. Antasena. Mara gagi tututana playune pamanmu Janaka. Konen bali Jodipati aja banget nguwatirake kendange si Wilugonggo. Werkudara duwe cara dhewe kanggo ngrampungke perkara iki. Ya Pak, tak tututane playune paman Janaka.
Geteng Kresna kakangku kepriye? Samba kang kuwawa menangake sayembara iki bisa ngalahke calon saka Ngastina lan calon saka Madukara, Yayi. Syarate kurang siji. Apa maneh sing kudu diwujuti? Samba kasembadan rabi karo anakku Anantawati. Kalamun bisa ngupadi wujude kembang kang jenenge Kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi. Ugek sadulita hembel-hembel lae. Kula ngertos duh kitaning penggalih Dikandara Janaka paduka sedih paduka susah awit menggalih kang putra Bambang Wilugangga ingkang kendhang kapracondhang. Paduka sampun ngupati dhateng pundi murcanipun kang putra. Nanging ngantos sepriki dereng wonten titik temu baya dhateng pundi papan panggenanipun kang putra pun Bambang Wilugangga. Den lelakon menika adile dipun lakoni panandhang menika adile mung disandhang. Mang pasrahke dhateng purbaning zat ingkang murwing zat Semar pitados Semar percaya. Sapa kang dumunung ana lajering kautaman lan dumunung wonten ing lajering bebener Gusti bakale paring pitulung dhateng umatipun Ndara. Panjam sumulung amadang ijro pasare yan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwu sira babu yanyi eman maneman berantik branto yayu luntadah runtik
Antasena kang teka. Ya paman. Paman Janaka. Aku ora maido yen paman dina sakmengko lagi susah awit rumangsa ora bisa ngrabekke anak. Isih ketambahan adikku Wilugangga kang kendang kapracondang mbuh tekan ngendi tibane. Antasena iya. Lah banjur Antasena marepeki marang pun paman duwe sedya kang ngendi? Ngene. Aku wis ngerti kasunyatane. Endi sing manggon ana bebener lan ngendi sing mapan ana nggon luput. Dina iki paman Janaka kapurih bali ing Jodipati. Aja mbok bacutke anggone paman Janaka goleki ilange si Wilugangga. Rama Kyai paring dawuh ilange Wilugangga iki mung sawetara lan bakale bali nggawa wiwara kabagyan. Rama Kyai dhewe uga duwe cara kanggo ngrampungke perkara iki. Ayo bali ing Jodipati paman. Ya Antasena. Yen pancen kaya mangkono ayo bali mring Jodipati tak derekke paman. Tata Gati Wisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana radalah durung suwe lakuku saka kasatriyan Jodipati lah kok kepapak ana wujute Nalendra Apaes Raseksa nderek tepang Hangladiwanuh Sang Prabu sinten jejulukipun wingking saking nagari Ekacakra jejuluk kula Prabu Kirmira Paduka sinten Raden Warangka utawi Pepatih Ngastina kula pun Sengguni Sang Prabu Patih Sengguni niku jeng andika lakar kasinggihan mengke riyin niki kok dampyak-dampyak mbeta barisan sagelar sepapan ingkang sikeping gegaman Paduka badhe dhateng pundi Sang Prabu? Kula badhe ngupati satriya Jodipati Siwerkudara. Kok madosi Siwerkudara perlunipun badhe kula pejahi. Awit kula badhe males sasrawirang sedanipun Kanjeng Rama. Sudarma kula Prabu Baka Duk kepungkur ingkang nyedani inggih Siwerkudara kula wau. Lah, kok ya tepak lelakone, tumbuh oleh tutup. Kados pundi Raden Patih? Nek sampeyan badhe mateni Werkudara, tangeh kelakone merga sakniki Jodipati nembe kebak sanak Kang Sartamitra. Awit Jodipati badhe ngawontenaken pahargyan mantu. Miturut kula lho niki miturut kula. Kula nggih dereng ngertos calone manten lanang niku sinten kula nggih dereng ngerti. Sampeyan pados pawarta dhisik. Sinten calone manten lanang? Sapa calon mantune Siwerkudara? Menawi sampun cetha mantene lanang nah sing sampeyan pateni niku mantune Werkudara luwih dhisik. Mang pateni calon manten lanang yen calon manten lanang mati Werkudara mesti ngenes pikire krana ditinggal mati karo mantune
yen wis ngenes pikire ora wurung Werkudara bakale mati dhewe. Mekaten Raden Patih lakar kaluhuran. Inggih namung kanthi srana menika paduka Sang Prabu Kirmira saged nyuwargakaken Kang Rama. Weh ladalah. Matur suwun sanget Raden Patih. Badhe kula upadi calon mantu Werkudara. Ati-ati lho nggih anak Prabu. Meh rahina semubang yuwang aruna kadinetraning anggorapo sabdaning kukila ringkani kara kaketer niki dongane engkung ler wusing pinipanca do aduh Bathara Gung ngaturaken gunging panuwun dumateng Kanjeng Hyang kanggo pratala ingkang sampun ngusadani kula satemah keng wayah maluya jati temah nirmala. Iya Wilugangga tiba sepadha-padha kulup Wilugangga. Anakku bocah bagus Wilugangga. Piye larah-larahe nganti jeneng sira kula bocah bagus bisa kendhang ana ing papan kene. Kanjeng Ibu Ganggawati sekawit keng putra nderek sayembara sinten to ingkang unggul ing jurit saged hangukup Dewi Hanantawati putranipun Wanjadipati. Sajroning perang tandhing kula dipun tibani jemparing kaliyan Kakang Masamba pramila ngantos kendhang dumugi papan mriki. Hanantawati aja banget kok gondeli ya kula. Siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya kapurba marang panguwasaning Kang Maha Kawasa. Yen pancen Hanantawati dadi jodhomu,
Tak kira ora bakal kurang dalan. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya, Wilugangga. Dina iki jeneng kita tak perintah baliya ana ing Jodipati. Lan aku bakal titip wujute kancing gelunge Raden Werkudara. Kancing gelunge Raden Werkudara iki ilang nalika mbiyen Raden Werkudara diloropke para Kurawa ana jero samudra. Satemah kancing gelung iki ndak temu mula balekno marang sing kagungan ya Wilugangga. Ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang. Lajeng kancing gelungipun Wanjadipati naminipun menapa Kanjeng Eyang? Kancing gelunge Raden Werkudara kuwi wujute kembang. Dene kembange ya kuwi winastan kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi. Kaya mengkene wujute. Pamoring suksma sinuk semaya winahya ing asepi iki wujude kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Kembang iki bisa megar ning sing bisa megarake ya mung sing kagungan. Kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi iki yen wis megar rupane abang ireng kuning putih. Lan sing tengah awarna ireng. Warna iki nggambarke kadang bayu. Nggambarke kadang bayu. Sing ireng manggo tengah kuwi Raden Werkudara, kang putih ya kuwi Begawan Anoman, dene kang abang ya kuwi Dityakala Jajagwerka. Ingkang kuning Gajah Situ Banda. Balekna kancing gelung iki marang Raden Werkudara kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi iki mesti ana gunane kula. Trawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Eyang kang wayah nyuwun pamit. Iya ya ngger. Tak balang puja pangestu muga-muga andayana keselamatan. Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit. Duga-duga kina ngati-ati aja nganti keri ya Wilugangga. Samba mongko kandening tumuwuh salami mung awase ling kados pundi Rama Dewaji? Syarat angka kalih kedah mujuti kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi. Kuncung ngantos gelung samba nembe mireng niki. Kembang kok jenenge Slaga Rahina Kuduping Wengi. Samba. Kula wonten dawuh. Tak kira Yayi Werkudara dhewe kuwi ya durung ngerti wujude kembang mau. Kuwi mung neter sepira anteping tekate Samba. Anggone si Samba ngatonke tresnane marang si Anantawati. Lajeng pripun niki Kanjeng Rama Dewaji mara coba.
Kembang Wijaya Kusuma kang dak cundhukake ana mustakamu nalika Samba perang tanding mungsuh Wilugangga balekna marang Kanjeng Rama. Kembang Wijaya Kusuma bakal tak sulap karben beda wujude. Kaya ngene rak wis ora kaya Kembang Wijaya Kusuma. Kresna panggah ora kurang akal Samba. Ayo kembang iki enggal dipasrahke Yayi Werkudara. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Lewat tepining lepen kang bening banyune, muga-muga gegayane Samba bisa kasemdadan anggone kepengin rabi karo si Anantawati. Kang maradi mering kautaman ing wis kinodrating jagat pinesking widi pinurba ing dewa mbok menawa Anantawati dadi jodhone anakku Samba. Ketitik Samba wis bisa mujuti syarat angka 2 ya kuwi kembang Slaga Rahina kuduping wengi Werkudara. Coba kaya ngapa wujude? Enggal kula Samba. Werkudara, kembang Slaga Rahina kuduping wengi wis bisa diwujudi kapan putraku bisa enggal dedhaopan kelawan si Anantawati. Sabar sawetara, petrek-petrek sapa kae? Paman Janaka, lho putramu Wilugangga kang wis timbul. Ya jagat ya dewa ya Bathara anakku bocah bagus Wilugangga kang wis timbul. Nuwun inggih Kanjeng Rama, kula kendhang ngantos dumugi wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Gangga Pratala, dalah Kanjeng Ibu Ganggawati. Syukur seketi jumurung Wilugangga kepriye?
kula dipun titipi Kanjeng Eyang wujudipun kancing gelung kagungan Kanjeng Wanjadipati ingkang ical wonten samudra rikala paduka Kanjeng dipun loropaken kalian Sata Kurawa. Kancing gelung menika winastan kembang Slaga Raina kuduping wengi. Coba kaya ngapa wujude? Ah, piye kuwi? Kembange ana loro. Sing bener sing endi, Pak? Hei, Wilugangga. Kowe aja ngawur. Kembang Slaga Raina kuduping wengi kuwi wis kasil tak regem. Kembange dudu sing ndagawa kuwi. Aja padha geger. Aja padha gendro. Kembang Slaga Raina kuduping wengi kuwi bisa megar. Sing bisa megarake ya mung si Werkudara pribadi. Tak pujane kembang loro iki. Sedakep saluku tunggal risang Werkudara nyuwun daya kekuatan dumateng Sang Hyang Bathara Bayu sedyaning kayun narsa megarke kembang Slaga Raina kuduping wengi kembang kang den asta Bambang Wilugangga megar biak kembang kang den asta Raden Samba bali wujud sekawit nenggih kembang Wijaya Kusuma. Kembang sing digawa Kang Mas Samba kok dadi kembang Wijaya Kusuma? Jliteng Kresna kakangku. Sejatine aku wis nampa palapore Antasena nalikaning perang tanding sayembara. Anakmu Samba kok cundhuki kembang Wijaya Kusuma nganti bisa ngindangke Wilugangga. Syarat angka 1 kok lakoni nganggo cara sing culika. Bareng mujuti syarat angka 2 kok baleni nganggo cara culika. Pusakamu kembang Wijaya Kusuma kok sulap dadi kembang sing beda. Apa yana Ratu Titis Wisnu duwe pusaka wae kok ora dienggo kabecikan. Nanging malah kanggo nuruti karepe anak sing babar blas ora duweni kewanen. Pripun Kanjeng Rama? Ayo bali Samba, Anantawati ora usah kok arep-arep. Anantawati, dina iki wis tiba pestine kowe dhaup karo Wilugangga. Nun inggih Kanjeng Rama. Wilugangga, kula wonten dawuh, ibarate aku nitip getih setetes daging sak tampil balung sak ceklek. Mbak Yumu Anantawati tak titipke marang kowe tresnanono. Kaya kowe tresnani marang awakmu dhewe ngestaken dawuh Kanjeng Wa. Geger Jawi. Bos Petruk mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Teng Jawi wonten ratu buta barang amuk ratu saking Eka Cakra. Naminipun Prabu Kirmira. Putranipun Prabu Baka ngancam ngincim Bambang Wilugangga. Nek iki musuhe aku.
Satria gedhe dhuwur. Werkudara aku. Aku sing mateni bapakmu biyen. Wah, lah iblis Werkudara. Kowe jare duwe mantu. Duwe gawe mantu-mantumu kon ngadepi aku. Njaluk susulke bapak ing neraka jahanam. Astobrata